Gagana Stambah Dulur Malih Solo luar biasa. Niki wau kula jam 4 niku pun nyampe mriki. Dalem niku pun nyampe mriki. Jam 4 kula pun nyampe terus ngobrol wau. Terus kula niku dikuliahi. Iki aku rak cerita. Dadi kula niku dikuliahi kalih beliau niki kula niki bojone pira. Siji kula niki Pak Puspo. Dan suwi-suwi mencapai ke tahap pembulian. Terus kiai opo jenis siji golek ganjaran kesuwen jeneng. Nah, akhirnya tapi luar biasa. Beliau memang luar biasa. Mungkin kula cek ini babakan nopo beliau itu bisa sukses seperti ini, itu tidak hanya karena istrinya banyak niku. Ada beberapa yang lebih penting dari itu. Tapi sak dereng niku kula pengin ngecek ini babakan tentang sabar. Kranten kula wau nggih niku jagungan dari Pak Puspo niku akhirnya kula niku main nyerempet-nyerempet kali tamu sing badhe rawuh namine Pak Lutfi niku wau. Lah gila Pak Puspo iki lho bojone ya lumayan cara jenggi futsalan ya kena. Lah mantun niku Pak Lutfi niki malah single, Masya Allah luar biasa. Langsung dalem niku wau kemutan dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Imran. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang iman, panjenengan kabeh niki piye carane bersabar. Dadi niku kan kabeh duwe kepinginan dhewe-dhewe, kaya jenengan mungkin ibu-ibu duwe kepinginan napa, duwe cita-cita napa, bahkan memiliki ujiannya masing-masing. Kabeh menungso niku duwe nikmate dhewe-dhewe, duwe cobane dhewe. Lah kula mireng dawuhipun Pak Puspo ngoten niku cerita-cerita ngoten niku kula ya ora tersinggung. Tapi gimana saya mampu menguatkan diri saya, piye mampu aku kimang bersabar. Pancen sing mampu akeh kimang ya mek gur Pak Puspo tok. Nek aku iki gak mampu. Kula kelungan ayat niku wau ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nek kowe pancen wong sing beriman sabar. Nek wis mampu sabar, wasabiru, kuatkanlah kesabaranmu, sesabar-sabarnya. Warabitu, dan kamu harus siap siaga gimana kamu itu menjaga lingkungan panjenengan atau menjaga negara yang kamu tempati saat itu. Lah, nek jenengan kok wis nglakoni ketakwaan arupi sabar, arupi jaga. Ketika panjenengan niku wau memiliki keinginan panjenengan tidak bermaksiat kepada Allah. Wis contohnya kados dawuh Pak Puspo niku lho. Daripada sampean moro ning hotel ora sah, mending ndang sahno terus jangan ning hotelku. Ngono to, Pak? Kurang luwih ngoten to, Pak? Nah, daripada jenengan melampiaskan kemaksiatan panjenengan terus jenengan dadi guarangan. Terus akhirnya nyikati rondo di panjenengan. Mila kaya panjenengan sing gak kuat ngadepi ujian apapun itu bentuknya, kok jenengan mampu sabar, insya Allah panjenengan mungkin pada malam hari ini ada yang berangkat kemalaman tapi dia bersabar hanya mendengarkan pengajian dari luar. Mungkin ada yang ngapling mulai dari sore. Setelah nyampe sini didik kancane. Biasanya sing kangen ndek kudunge kuning lan ireng lho. Wonge rada lemu-lemu. Lah tapi kok jenengan gelem sabar? Sabar yang panjenengan perjuangkan ini tadi akan membawa keberuntungan dalam hidup panjenengan. Bejo dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin.